Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora mbok jawab kowe yo matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Ge, dari ini Toraja. Dari mana? Enggak Hongkong. Oh, ngono Pak sapa jenenge? Pak Haryono. Ya. Berarti arif pinter. Pak Haryono duwe rezeki iwak dikasih ari mau digoreng dari gagan. Oke, Ges, panteng terus biar goreng nanti. Mau goreng iwak. Besok disambeli. Oke, mau. Eh. Yang gede-gede dipotongin dulu, Guys. Iwak sepat. Ini gurami. Masih kecil-kecil tadi. Dok ya. Oke, guys, paket dilawat untuk kiriman iwak gurami. Enggak tahu. Enggak lah, mang jajan. Loh, lo sote gak tepong ini nih. Kita emang orang kita ya. Kita juga bisa. Us, kelihatan. Us kapuh. Ini kan yang anak-anak. Oke. Mujair, Bang. Mancing. Penggawan awe wong. Untuk berapa itu lalu? Sekarang aku kuncer tau ini gitu, cilik lima apa berapa? Neng panggungnya neng di? Cilik nik-nik. Panggungnya neng di? Lembut nik-nik ngisar. Nih. Gak enak. Gak etok. Alah. Ini. Ini ya. Guys.
keju digoreng mateng guys. Wow. Wah. Mantap. Nengangklo goreng. Nah, berlanjut. Iya nek mie. Mawan gak metu ora mangan. Jajan sik ngurusi wawan, tebas gak kok ndak mangan. Benang jeruk kalau yo yo pekno dadi pekno mek mangkok lu nah wis aku iki turu iki semono wis pau oke. Iwak apa iki, Bos? Gurami apa cendhing? Gurami, gurami. Gurami tapi yo ngene ya, Pak yo. Wes jos tenan, Pak. Digede-gede didhewek nang waris doyan. Karo seng-seng, Pak, seng terus gane darane antenane segaku. Oke, guys, mangan. Ki, terima kasih ya, Pak, yang ngasih ikan ya. Berkah barokah. Matur nuwun bojoku nek mangan delok iki. Jus. Tateli.
pasti sih. Saya sabar. Anggo kulo. Rene. Oke. Rene taruh sini. Mas Haris gak mau makan nanti. Toh. Iya, mangan ora. Nanti ya aku Pak. Ya ndang sik. Sangat enak, Jess. Makan juguan. Karena orang lemangan. Ini orang, ini kita. Keblekan deh, di bawah deh. Sana ko. Dela. Berengum dire mangan. Mulo aduk kan, Pak. Mata yo wis tidur gak sama makan. Mangan kok ae. Ku mangan, Mak. Lah iya gayam e. Lah juga tak petek to. Ambek mie barang. Yes. Cuel-cuel, eh? Ya, Wan, dulu, Wan. Tidak jadi ini, Wan. Ayo! Coba, Wan. Coba, Buya. Aku serau ros, Wan. Tidak ada yang sih, Wan. Mari penyakit, kasih. Wis, Lek. Yeah.
gak jolari jowo ya Allah kok gak roh kudu jowo apa iki lho lha kok apa kok masak mam aku ra mangan dikas di rumah dekno wong takok iwak tano desa kok maksude iwake iki lho iwak ngono mbok uwor ae pancen lu entar matenge bareng cah. Pak Taniwan.